Iku duduk bojo. Apa? Wong Jawa ngarani gampang bojo ning angel jodoh. Gampang bojo nek angel jodoh. Iya. Maksude apa? Maksudnya bojo sak dalan-dalan, tapi nek jodoh sekali seumur hidup. Oh, ngono. Sawangane awakmu kok susah. Susah, Mas. Wong nang Kali Padang iki kabeh wong seneng-seneng kok malah susah. Kudune seneng bahagia ya, Mas. Lho iya. Apa aku susah, Mas? Kok susah apa? Heh? Apa? Masalah sumuk, Mas. Sumuk sing ndi? Heh? Gak cekel duit. Lah iki mah kaya arek. Wake. Jare sapa gak nyekel duit? Ya Awak dhewe iki penghibur. menghibur. Awakmu gak oleh susah. Justru wong susah mrene tambah seneng, ngono lho. Kudune seneng ya, Mas. Heeh. Contone seneng, Mas. Contone kaya ngene. Ya apa? Kali Padang. Heeh. Tuku gedang Heeh. diadai laras. Cakep. Kabeh warga Kali Padang muga-muga seger waras. Allahumma. Amin. Tuku gedang tak pangan pinggir sumur. Cakep. Warga Kali Padang muga kabeh panjang umur. Tuku gedang karo tuku nanas. Cakep. Kabeh warga Kali Padang utange ndang lunas. Allahumma. Allahumma. Ketoke sing muni banter iki utange wak. Kayae tuku gedang tak pangan pinggir dalan. Cakep. Muga-muga Pak Lurah Chandra munggah ngawer dagelan. Allahumma Amin. Amin. Allahumma. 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 Nanti Pak Lurah, Mang. Pak sapa? Kira-kira. Pak Lurah. Sugeng dalu Pak Lurah. So, Apa? kau wanteng so. Sapa? Sesuai ekspektasiku so. Ekspektasi. Eh, Ekspektasi.